Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babu Sadis wa Salasun Utai Bab Kang Kaping 36 Iku Fidikri Jahannam Indalam Nutur Neraka Jahannam. Ruya diceritakan Al-Ibni Abbasin diriwayatkan saking sahabat Ibn Abbas. Yuta ditekakan apa bijahan naman roko jahannam yaumal kiaman dalam kemudian. Wahaulah iku ono kiwa tengene roko jahannam sabahuna alfasof utai pitung bolo ewu barisan. Pitung bolo ewu barisan minal malaikat disakung malaikat. Kullu sofin utai saben-saben barisan siji iku asaru luwi akeh minat fakolen tinimbang jin lan manusa. Ya juruna podo narik sopa malaikat ha ing roko jahannam bi azimat ya klan kendaline roko jahannam. Menurut riwayat sahabat Ibnu Abbas, minjing roko jahanam didugekaken ana dina kiamat. Laten kiwa tengen ning roko jahanam niki wonten 70.000 malaikat. Enten 70.000 barisan malaikat. Setiap barisan sangka 70 niki iku langkung kata ditimbang golongan jin lan manusia. Berarti kuatah. Berarti nek di hitung kata malaikat ditimbang manusia nih. Wong setiap barisan mawon langkung kata daripada jin manusia. Mantur ngoten neraka jahanam diseret kalian malaikat pitung puluh. Wali jahannam iku keduwin roko jahannam arba'u kawami'ah utai papat piro-piro sikil. Roko jahannam niki nggadahi sikil sekawan. Ma utai barang baina kuli ko imatin kan tetep antarane saben-saben sikilan wako imatin lan sikilan liyo alfu'am utai sewu tahun. Neraka jahanam niki nggadahi sikilan atau cagak. Nggadahi sikilan atau cagak sekawan. Antara ni cagak siji lan cagak liyane niki jarake perjalanan sewu tahun. Antara cagak siji kan sekawan cagak. Niki neraka jahanam niki enten nggadahi sekawan cagak. Jarak antara cagak
setunggal ke Jagak Lintu niki perjalanan 1000 tahun. Masya Allah. Niki nek cara akal sampean gak nutut. Masa iya ta? Ngoten. Masa iya ta? Ngoten mesti. Niki nek turu cara sampean gak ketok dari mokal. Lah niki lho diarani percaya nang barang gaib. Nah, gaib ge nopo sampean mboten kenal. Gak ero secara kasat mata gak ketok neraka jahanam iku piye. Tanggir. Kita kan sumerep mek diomongno tok neraka jahanam ngoten tok kan. Nah, niku lho diarani napa percaya nang barang gaib. Apa kiambak mawon barang gaib? Ada tapi enggak kelihatan. Neraka nggih ngoten, ada tapi tidak kelihatan. Napa ten donya enten? Ada enggak kelihatan. Enten napa angin? Sampeyan yakin nek angin iku enten? Sriwiwi. Tapi napa kasat mata ketinggalan? Sing ketinggalan angin iku sing mumet iki. Angin apa ini? Jenenge? Nggih, lesus tapi tong beliung. Lah niku angin niku kan sing ketinggal. Lah angin-angin sing sriwing-sriwing niku kan mboten ketinggal. Ketingale nek ngobano napa tumbuh-tumbuhan. Oh, ana angin. Oh, ana ya angin. Padahal mboten ketinggal kan. Niku. Niku ge barang kok itu. Tapi sampean kan yakin. Enten barang kok itu. Makanya ten surat Baqarah yang pertama kali mawon dikengken iman yang ngulih barang gaib. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Sopo muttaqin itu? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Sopo muttaqin? Wong mukmin sing iman nang barang samar, barang gaib. Gimana? Ayat itu jelas nih. Sering kita waos ten, ya kenapa? Dalilan gak? Dalilan. Cuma kadang-kadang wong itu gak paham sing diwaca niku. Dzalikal kitabu la raiba fi. Kitab itu tidak ada keraguan. Wis jelas ada. Dzalikal kitabu la raiba fi. La raiba fi hudal lil muttaqin sebagai petunjuk yang dia simpat. Sinten muttaqin niku alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata yo nglakoni sholat wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum umsiku dari rezeki ayo dinafakono aja diumpetno ae ya apa dunya diumpetno. Tunya sampean gak oleh ganjaran dan sampean umpet notok dan sampean tasarup no saya iki dadi bank akhirat nih kanggo sampean ki ambek dadi bank akhirat wangi marosa kenahu yung fikum saking rezeki niku ayo dinafakon no termasuk nafakon nang bucu nang anak ini ku ganjaran. Manggale sing rido seneng ngapa koi bojo kadang-kadang ono kok gak seneng ngapa koi bojone entek bojone nggon anake ku gak seneng kadang-kadang nuntut nang sing wedok lah sampe duwe-duwe dhewe iku repot banget iki padahal dhek sing kewajiban di samping dhek kewajiban yo ganjarane kadal lho angin lah di samping wong lanang iku lho kewajiban justru sing wajib niku sing ganjarane kadal nek sing sunnah niku ganjarane di titik sing wajib niki. Infak sing wajib kan belanjane ujug. Kadang-kadang itu ngoten niku. Ane kadang sampe perceraian. Gara-gara padha nyambut gaene akhire duwe disimpen dhewe dhewe-dhewe. Kadang sing lanang nyingkek karo duwite wong wedok. Iku wong sampe nyingkek nek cara wong Madura itu nyingkek. Mangane njaluk wong wedok, duwe dhewe disimpen.
akhirnya kesempatan untuk selingkuh banyak, kesempatan untuk jelek itu banyak. Kalau ada yang mau duit, ada kan di nafakon di sini tepak, yang gue bucu ini gak bakal gitu. Jadi aku ngerasa dia itu gak duwe kewajiban. Soalnya bucu ini nyambut gaya. Kemudian nyambut gaya urusan ini si metok. Urusan kita ini ngekein nafakon kan bucu nang anak, urusan duit itu nusak karepe. Dia itu pengen nyumbang kelengkapan rumah tangga monggo ganjaran ini mau wedok dhewe, tapi aja sampean bebani kewajiban sampean sing sengkek dhewe meneh sampean dituntut ae sampean gak nafkahi. Nah ngoten iki lah kadang-kadang wong kadang ngeten sing mboten paham ngoten sampe cerai kan ngoten iki akhirnya kondot kondot kono gini wis jarang belanja nih kono gini di jaluk paru edang lu ngerti-ngerti nih ini gue terjadi nih ngeri gini rame kono gini terus itu gue tako nih ngolah dengan kewajiban gini kurang terus ini gue sampe kayak ngetok nih ini sapiro ini dengan pengadilan ya sampe tambah rusak dewe iso-iso duwe dipek pengacarae kula orang ngono. Iya. Iki bareng nggawa ibu iki. Ya niki kita dituduhno. Jadi neraka jahanam niku enggak ada soko papat, duwe cagak papat. Antara nek cagak siji kali cagak lintu niku jarake perjalanan 1000 taun masyaallah. Perjalanan saya tahu. Berarti gede jahanam. Le gede jahanam niku. Lo gak sakit betul. Lawang, apa niku? Santunya niki sewu, simbol besar ke situ. Ayo, berarti kan gede rokok jahanam daripada suarga. Lari kata sing, gede rokok jahanam. Bisa niki mauan buat tenatua itu sampai ya. Tapi orang Indonesia nih, berapa persen orang Islam? Katakan sampai numpang di kondo 90%. Terus yang Islam KTP berapa? Yang punya KTP ini toh, yo Islam tapi gak tahu sholat. Yo Islam yo gak tahu puasa Ramadan. Ayo tenang aja. Katakan itu 50%. Lihat turun ke negara-negara. Lintu nih, langkung kata buatan Islam nih, langkung kata non Islam. Dilihat saking keriku mawon pun ketinggalan. Daunnya kan jenab ini ku leres. Wong sewu, sing sangang ngatus, sangang puluh songo, rokok, sing siji, suargo. Lah sing siji suargo niki umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita ini kudu syukur, kudu terima kasih dados umatnya Nabi Muhammad itu kudu syukur. Makanya jenengan kedah kathah maca shalawat nang Nabi Muhammad. Wau sing jelas kan malam Jumat iki wau kita mbun shalawat ping 50. Kepingin nambahi malih nang griya nambahi. Oke, kesetiaan kita, senang kita dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pasti man akhabani kana ma'i fil jannah, sapa sing demen karo aku ya mlebu swarga karo aku. Di antara tanda demen ya nyebut-nyebut aku ya ngoten. Aku terus selamat ya kok nelambi sik gampang ya. Gampang abet pun dikali sholat ae. Sholat saya di jungkir-jungkir ini. Sholat ini sampai ngantuk-ngantuk di isok. Tanggir lah. Ini sebagai tanda kita niku cinta dematen Rasulullah. Ini kena diumpah makna menusa enggak ada sikil papat. Rokok jahanam itu. Jarai sikil siji sampai sikil lintu nih perjalanan 1000 tahun. Walai ku keduin rokok jahanam salah sunah roksan utawi telung bulu sirah. Jadi nek menungso diumpamakno menungso apa neraka jahanam nek diumpamakno menungso iku duwe sirah 30.
Fikuli roksin iku tetepin dalam saben-saben sirah salatu alfu famin utai telung puluh ewu cangkong. Setiap sirah siji duwe telung puluh ewu cangkong. Jero sampean gak masuk akal ini. Gak masuk akal menjen barang goib. Masuk akal duwe pundi? Apa barang biasanya ini gak masuk akal. Eh sampean wudu. Gak masuk akal wong ngentut kok persuciane nganggo wudu. Lah mesti nak silite sing di suciane. Iki gak masuk akal. Kangge ta? Tapi kuli famin iku tetep dalam sewu cangkem salah sunah alfa dorsin utai telung puluh ewu gusi. Setiap cangkem siji niki wonten telung puluh ewu gusi nih. Wafi kuli dirsin iku tetep dalam saben-saben gusi siji mislu jabali Uhudin utai madani gunung Uhud alfa marotin kelawan sewu ambalan. Tiap gusi siji iku podo karo gunung tikel sewu, gunung Uhud tikel sewu. Iku nek diibaratno gusi, duwe gusi. Iku madani gunung Uhud lipat sewu, kelipatan sewu. Wabi kulifamin iku tetep ing dalam saben-saben cangkem safatani utawa lambe loro. Setiap cangkem siji enek lambe loro. Kulu sabatin utai saben sambil lambe siji mislu tiba kidun ya iku madani sab-sabe duno. Wafi sabatin iku tetep indir lambe luru ni cangkem silsilatan utai ranti luru min hadidin saking wesi. Onok lambe luru niki enten wesi napa rante kali soko wesi. Enteranti kali sapa wesi likul silsilatin iku tetep kedhe saben-saben ranti siji min huma saking ranti loro sabuuna alfa halaqatin utai 70.000 bolongan. Setiap ranti siji niku ana bolongane 70.000 wayun siku monggo nyekel ula halaqah. In saben-saben golongan apa ma barang layu adu kang ora dihitung ora iso dihitung apa ma minal malaikat saking malaikat. Setiap golongan iki wau setiap golongan niki dicepeng kalian malaikat sing gak iso dihitung saking akehe. Bayuk tamu kau ditekan apa biha jahannam anjasa dil arsi ono kiwo kiwone aras. Aras niki kerajaannya Allah. Aras niki kerajaannya Allah. Kerajaannya Allah. Lan roko jahannam iku disalat ten kiri ini aras. Wawa utawi daune Imam Ibnu Abbas iku kauluhu madlu li dauni Allah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim innaha tarmi bisyararin kal kosur inna satunin roko jahannam iku tarmi buang opon roko jahannam bisyararin kelawan peletik-peletik kal kosri koyok cungkup. Nah niki ayate sing diterangno kalian sahabat Ibnu Abbas niku sesuai kali dawuhe Allah inna tarmi bisyararin kalqosa. Kaya ngoten niku critane neraka jahanam. Dadi sikile kapat antara sikil siji lan sikil lintone jarake 1000 tahun perjalanan 1000 tahun. Roko jahanam gadai telung puluh sirah, setiap sirah enten telung puluh ewu cangkem, setiap cangkem onok telung puluh ewu gusi, setiap gusi gede nih koyok gunung Uhud tikel sewu. Setiap cangkem enek lambi luru nih
lambe siji madani sapsapane dulu. Ono lambe loro, ono rantai loro sapa wesi. Setiap rantai siji ku mau ono 70.000 bolongan. Lah niku dicepeng kali malaikat singga iso dihitung saking akeh. Terus matur ngoten ropo jahanam disalah ten arah kiwin apa kiwone aras yakni wonten kerajaan ya. Walaupun disalah ten kerajaan ya Allah niku pancen kon siksa ya tetep ya gak iso enak wong disiksa terus. Adik siksane niku mboten adik leren nek non mukmin, nek wong mukmin sing duwe dosa ya dosane sing durung disepuro niku sing di hisab sing dadekno siksa. Tapi nek napa mboten adik dihisab, harapan kita kan kita mau dosa apa gak adik dihisab. Kadek dihisab niku berarti mboten adik disiksa blas. Harapan kita ngoten aku melok Kanjeng Nabi ae ngoten nurut Kanjeng Nabi. Ya ayo monggo kita seneng nang Kanjeng Nabi. Ila akhiri wa wa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.